kulon, teko kulon balik ong kulon, teko kidul balik ong kidul, teko alor balik ong alor, teko salon teko dilalah balon. Coba campur rondo ayu kena aku rondo elek kena apa-apa. Mbak, campur, campur, let's go is. Turun pak, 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 sempat pak. Panitia mundur, raja rodo ombo. Penonton ini gusak gak popo. Bengi, bengi. Apa sih minta ni? Aku nua. Si tok masih ji. Si ji ayah wes. Oke ya, oke lah. Musik. This is my show from KPL Music.
panitia nang andong joyo mangane soalnya detan. Selamat malam semuanya. Siap bergoyang bareng bersama Mama Leo. Oke, sudah tak sabar lagi rupanya. Wih, mana tepuk tangannya ini mana? Mana penggemar Mama Leo? Saya pingin tahu ada di atas. Tolong dalane, dalane. Dalane, dalane. Sampe nambah, no juga sesel, selang. Panitia, panitia, tolong panitia. Selamat malam semuanya. Ketemu dengan Mak Tun di sini. Ojo jambang, re, ojo jambang. Tolong panitia, panitia, tolong panitia. Gusti, aku diajak target dong. Selamat malam semuanya. Ketemu dengan Mak Tun di sini. Apa kabar, Pak Kes? Wih, penggemar Mama Leo. Terima kasih, heboh banget, Pak Kes. Si. Sambil nyiapno banteng tak celuke bukune Satrio Boys. Sapa jenenge Mas? Tohir Algidro Iman. Oh, Tohir Algidro Iman. Si Cak Tohir iki didelok wong Pakis. Kira-kira anak buah sampean iki wis siap apa? Siap, Mak. Tapi sadurunge tak siapno, aku kepingin nyoba wong Pakis iki lho, Mak. Saya kepingin dadi mantune Mak Tun. Teriak. Mas Tohir agak ke belakang. Lek sing kepingin dadi mantune Cak Tohir bengok. Mak, ternyata akeh sing kepingin dadi mantuku timbang dadi mantune sampean. Hei, kon gak ro anakku ku yo mingis-mingis ta. Endi yo anakku? Anakku wis siap kabeh ning jero banteng iki. Kok sibuk foto-fotoan? Ayo ditoto bandengin, Nak. Joget bareng. Kon aja isini-sini mak ndek kene yo. Iki didelok wong Pakis, didelok wong ndi-ndi. Sik, aku pengin takok, sing paling ado wong ndi iki? Wong ndi? Blitar, Ciadoe Blitar, Jember. Ono penggemare gilang tadi gini. No. Penggemare apa Rono? Pasti sih gandeng-gandeng tok. Panitia, bandengnya arah-arah ini di. Dek muri, kok ngonale lah, masa aku kedirumpel ibang sama orang kayak itu loh. Mago, pemain Mama Leo siap-siap di atas kepalanya bandeng. Tolong, panitia mundur. Lah kok iso kalangane dibeki penonton iku piye? Terus maine ya apa, Nak? Ya ngene iki, Mak, ngefans nang sampean. Lah ya wis sampe ngobrol tok agak main bandengan iki. Lah, Cek, ne wis ngobrol tok. Ayo, minggir-minggir metu sing liyane. Sing nyiapno saweran oleh mlebu, nyiapno saweran oleh mlebu. Sing nyawer bebas, sing gak nyawer gak bebas. Oh iya, Joseph. Halo, Nak. Mbak. Cak Tohir, sadurunge main banteng. Cekne banteng iku seru kudune dijapa-japu. Sampeyan wis belajar? Wis, Mak. Lek tak jampu-jampu, pasti arek-arek iki kalape bianter, Mak. Coba muni yo.
bengesku, Hir. Lah. Ketemu mari sampean cocok, Pak. Seyo, penonton. Awas, panitia katanya melbu. Awas. Amit, panitia katanya melbu, Mas. Masih tak, Amit. Kok bingung foto ae? Iki perform apa ora kok foto-fotoan awis? Mari foto-fotoan metua. Foto karyae sing penting berot dhisik, Mak. Lah ya iku. Sik, bantenge cek disiapno. Endi maneh panitia? Bantenge panitia. Wis ning jero kabeh wisan. Endi omek loro ngene? Gretan iki, Mak. Endi? Lho duduk. Iku lak dhewe. Sing liyane wis go mlebu kabeh. Oh ya wis. Cek nek kene tak kei Gilang. Siap-siap Gilang. Ambek Akbar. Sing liyane anggota tim joget ae wis. Tak kei Mas akeh. Ojo yo aja disaut ngono didum to Mas. Kate sampean ge kulaan ah disaut sak ngono kei. Cak Tohir, dendi sampean. Wis wacan matrae cek ndang mulai. Sik ya, Ma, aku tak ritual dhisik. Sik. Minggir dhisik ta, lha ngene aku mau mulai. Hei, panitia, minggir. Panitia minggir. Arek cili-cili Satrio Damarmoyo metu. Satrio Damarmoyo cili-cili metu. Ayo. Ayo metu, ayo. Yo. Banteng gue siap. Banteng kono wis siap. Tak dunganane dhisik. Sing ya wis yo. Wis lagune apa-apa ya. Assalamualaikum, salam nyuwun pamit ngehibur. Ora pengen mawur malah aku matandur. Kalau toko etan, bali ong etan. Toko kulon, bali ong kulon. Toko kidul, bali ong kidul. Toko olor, bali ong alor. Toko salon, toko dilala balon. Coba campur rondo ayu kena, aku rondo elek kena, bapakmu. Sik. Kok ini pun dungo, apa kata melet rondo-rondo di kini? Kok iso rondo-rondo barang disebut itu lho? Aku ngekin-ngekin dungani arek-arek cak semangat. Ambe sopo ngerti, lengko rezekiku aku itu rondo ayu. Soalnya selama ini rondo sih tak temoni mek sampean tok mak. Aku mang dikini, ditakoni. Pak Tohir, kalape engko kok nggawa gendruwo ini saiki? Maksudmu? Aku dadar mulai jam loro awan, Hir. Kok nanggep gendruwo? Wong wis ayune kaya kicis-kicis gini. Hir, matun ayu apa enggak? Sing kono gak bolong, coba takok sing kene. Hei, matun ayu apa enggak? Pak, gantian surveine ya. Cak Tohir ganteng apa enggak? Loh. Seneng ini, Cak Tohir ganteng apa enggak? Ganteng, Mak. Keterawan, Beng. Salah, Beng. Mas, Mak. Si, salah. Saiki, Fikral ganteng apa orang? Kadani, wong le elek iku mesti oleh karen-karen. Si ganteng di dhisik, no. Wih, sawai dewi ngalah. Cek nih menghiburai. Wih, siap, Mak? Siap semuanya. Siap digoyang bersama Satrio Boys Mama Lala Team. Siap, enggak siap, tenang dulu. Siap. Oke, musik operator. Langsung gas. This is KMPL. Mak, mesti sampean pateni dan ngarepi salon.
Sonora.